Muga-muga sedaya diberkahi lan dirahmati dening Allah. Diparingana keselamatan awit donya nganti tekan akhirat. Diparingi umur ingkang barokah manfaat. Putra wayahe dados laris sholih sholihah. Ing pungkasan muga-muga sedaya dikersakna dening Allah, dipungkasi kanthi pungkasan husnul khotimah. Puji lan syukur kita unjukaken wonten ngarsa Allah ingkang Maha Agung. Awit saking peparingipun nikmat, rahmat, taufik, hidayah lan inayahipun wonten ing saat siang menika kula panjenengan sedaya ditakdirake dening Allah saged sama rawuh kempal nang majelis pengajian kanthi mboten manggihaken alangan. Muga-muga rawuh panjenengan wonten ing papan menika kanthi dipun niati thalabul ilmi dadosa amal sae ingkang dipun tampi dening Allah. Sing mengko bakal kanggo sangu kula panjenengan lek arep padha sowan ngadhep nang ngersane Gusti Allahumma. Bapak, Ibu lan para rawuh, kala wau kalian Mbah Kyai Jari mun dingendikake bab wulan Muharram ya Bu. Kula niki kelingan sejarah. Dadi anane taun hijrah. Taun Islam iki diarani taun hijrah. Niku ora wiwit zaman sugenge Kanjeng Nabi. Jadi ana tahun Islam niku sampun sakbakdo sedane Kanjeng Nabi. Nalika zaman Kanjeng Nabi dereng wonten tahun hijrah niku dereng wonten. Anane ya tahun Masehi. Ngantos Kanjeng Nabi sedo, Abu Bakar dados khalifah, niki teng zaman Abu Bakar nggih dereng wonten tahun hijrah. Sak sampunipun Abu Bakar sedo, khalifah diasta Sayyidina Umar. Lah nalika teng zaman khalifah Sayyidina Umar menika wonten kedadosan. Tunggal wekdal Sayyidina Umar sebagai kepala negara, cara kene sebagai presiden, niku kirim surat nanggone Raja Habasyah. Cara kene ya surat biratelar apa-apa jenengane. Ora patek ngerti aku. Pokoknya hubungan antar negara. Surat niki dikirim saka Sayyidina Umar dateng Raja Habasyah. Sinareng sampun dipun tampi kalian raja. Surate Sayyidina Umar niku dipun balesi kalian Raja Habasyah. Mukadimahe balesan surat niku ngeten. Cara Jawane sampun kula tampi surat panjenengan Sayyidina Umar Amirul Mukminin ingkang tanpa tanggal, tanpa wulan, tanpa tahun. Merga wong Islam durung duwe tahun. Lah akhirnya bareng diwaca karo Sayyidina Umar sebagai kepala negara rumangsa nek ngono wong Islam ki ijeh akeh kelemahane sebab urung duwe tahun. Akhiripun Sayyidina Umar sebagai kepala negara, sebagai khalifah niki ngempalaken tokoh-tokoh. Ana sahabat Ibnu Abbas, ana Sayyidina Utsman bin Affan, ana Sayyidina Ali, ana Sayyidina Abdurrahman bin Auf. Nggih kathah tokoh-tokoh menapa kempalaken. Terus diajak rembugan. Iki gandeng awake dhewe wong Islam ki isih ana kelemahane. Ya kuwi wong Islam urung duwe taun. Mula saiki sampean kabeh tak kumpulke nang kene tak jak rembugan. Ayo saiki wong Islam ki gawe taun. Ki taun ki arep diarani taun apa? Lajeng akhiripun usul punya usul wonten ingkang ngusulaken. Kula gadah pendapat nek taun Islam menika dipun awali saking wulan
lahiripun Kanjeng Nabi. Berarti wulan Mulud ya. Akhirnya pun sepakataken kalian sidang, dirembuk-rembuk-rembuk, mboten setujoni. Ora disetujoni. Kok upama setujoni tahun niku mboten tahun hijrah ning tahun miladiah. Wong awale tahun niku saka lahire Kanjeng ning niki mboten disetujoni. Akhirnya dibalikke malih nang sidang. Wonten ingkang usul. Kula usul supaya awal tahun Islam niki dikawiti saking wafatipun Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi wafate nggih nang akhir wulan Mulud. Dirembuk-rembuk akhirnya mboten disetujoni. Sing terakhir usul niku panjenenganipun Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Beliau usul nek kula gadah pendapat tahun Islam niki diawiti sangka hijrahe Kanjeng Nabi kanthi tafaul jadang-jadang berharap muga-muga tahun Islam dikawiti sangka hijrahe Kanjeng Nabi, Islam ki sansaya berkembang pesat kaya zaman Islam hijrahe Nabi saka Mekah nang Madinah. Niku terus Islam saya saya mekar, saya agung, saya pengikuti saya kathah. Iki kanthi harapan nek tahun Islam diawali saka wulan hijrahe Kanjeng Nabi niki engko harapane Islam saya gedhe. Dipun rapataken akhirnya disetujoni. Mula njur terus akhirnya sing jenengane awal tahun hijrah niku awal tahun hijrah niku diawali saka wulan Muharram. Nggih ta nggih? Wong nek tahun Islam niku nek sasi Islam niku lah ana Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Ula, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah. Niku sasi Islam. Nek sasi nasional Januari. Hafal sampeyan ya. Nggih napa nggih? Nek cara Jawa Sawal, Dzulqa'dah, Suro ya. Nggih nggih. Kuwi wong Jawa. Niki akhire niku diawali saka wulan hijrahe Kanjeng Nabi. Mula wonten ing wulan menika termasuk awal tahun hijrah ingkang kaping 1444. Dadi Kanjeng Nabi niku lek hijrah saka Mekah nang Madinah seprene niku umure wis 1444 tahun. Lah nek jaman alit kula Bu, nggen kula ngrika. Nek wulan Muharram niki nek nggen kula le ngarane wulan Sura. Kene ya ayo padha. Niku nek tiyang tuwa-tuwa nggen kula ngarani sasi Sura ki sasi sing angker. Leres Kang? Sasi sing werit angker. Saking angkere sasi Sura, ngen kula lho yu. Niku ora wani nyupitke anak nang sasi Sura. Kene ya. Ora wani memantu ndadekke nganten anak nang sasi Sura. Leres? Ora wani gawe omah lekas nang sasi. Niku ngen kula jaman alit kula. Kula niku tau takon karo wong tuwa, "Mbah, ngopo nang? Kenging napa nek supit kok mboten angsal sasi Sura?" Ora kena. Supit sasi Sura ki marai kuntingen. Kuntingene tekse ora iso gedhe. Niku jarane Simbah. Lah kenging napa nek sasi Sura kok mboten angsal dadi nganten? Ora kena dadi nganten sasi Sura, marai majer. Niku jarane tiyang sepuh biyen. Lah gawe omah kok mboten angsal sasi Sura enten apa, Mbah? Nek gawe omah sasi Sura iki gelis mati. Walah Masya Allah. Bareng kula pelajari pancen wonten sejarah. Jadi wulan Sura niku wulan sial, wulan apes, wulan naas,
kanggone wong-wong kafir. Paham? Wulan Suro niku wulan sing sial, wulan angker, wulan apes, wulan sing apa nahas kanggone wong-wong. Nek wong Islam wulan Suro niku wulan ingkang kathah barokahipun. Paham mboten? Mula zaman semono kula niku tau njajal. Tahun 80 kalih, Bu. Kula niku didhawuhi kalih bapak kula. Solihun, dalem Pak. Kono kowe nek arek lekas ipil-ipil gawe gubuk wong anakmu kuwi wis 4. Kula niku anak pun sekawan niku jek dadi siji bapak simbok. Jek nusu kula niku. Ah, terus akhire nggih Pak, insyaallah Pak tak toto-toto. Kula toto-toto. Mandang tak hitung. Arek lekasi kapan? Insya Allah badhe kula milai tanggal 1 Suro, Pak. Bapak mendel mawon. Itu tanggal 1 Suro. Nggih. Iki des pundi, Pak? Terus apik kuwi, malah akeh barokah. Bapak ngendika ngoten. Ah terus estu. Kula niku tanggal 1 Suro lekas nduduk fondasi. Mandang kula bar nduduk fondasi niku, terus kula niku dina Selasa lak cok ndereke bapak ngaji nang masjid. Lah kula pas ngaji teng masjid niku dikeroyok wong tuwa-tuwa wong daerah mriku nggen kula. Ngeroyok kula. Mas Kiai, dalem, Mbah. Kok krungu kabar sliramu ke gawe omah nggih. Kapan le lekas niku nembe kala winginane, Mbah kula duduk. Ha iki lak sasi Suro nggih. Lah kok wani-wanine ampun kula etang kok Mbah niku. Dadi kula tak etung nek gawe omah sasi Suro niku gelis dadi. Kuwi nene sapa kula? Ha hitunganmu piye? Kula ngitung merga nek sasi Suro wong sak desa iki ora ana sing wani gawe omah. Kula laten tekan gawe omah dhewe niki lek keyakinan gelis dadi merga engko tangga-tangga sing ora do digawean iki akeh sing ngewangi. Leres napa mboten? Wah niku tenan tak buktekke kula nduduk tanggal 1 Suro, tanggal 17 Suro dadi rangka 17 dina niku mpun iso tak nggoni griya kula niku. Mpun iso tak nggoni. Lawang wis tak pasang sak apane godhongane. Jendela wis tak pasang ning urung ana godhongane. Dadi kacane kula kei kaca rigen. Ya, apa ngurung ndek kaca? Wah niku mandang kula nggoni. Terus dilalah lebar prainan mulut, bocah-bocah niku do teko. Cah pondok niku lebar prai lak do teko. Ah cah pondok kuwi nek do bali nang pondok meneh arek ngaji lak do nggawa IN. Aku engko ana sing diwehke nggon kiyaine ngono ya Kang ya. Wah, ben kula niku mandang bocah-bocah do teko niku wong ya ora nandur apa-apa ning buah-buah niku werna-werna. Ana pelem, ana rambutan, ana gedang. Wah, macem-macem. Terus ana roti kok werna-werna. Ah terus kula enjang-enjang marani tiyang sepuh-sepuh sing menging kula niku. Tak parani nggo Mbah tindak nggen kula ana apa? Nggih. Tak aturi prisa monggo mangke tindak nggen kula. Tak usungi saking setunggal tak boncengke Honda. Mandang wis tekan nggen kula mpun tak kono nggon amben niku panganan. Monggo Mbah niki direjekekke niki barokahe le gawe omah sasi Suro. Sak sampunipun dadi ora malah gelis mati ning nyatane malah rezekine kaya ngene akeh. Niku simbah-simbah niku malah do nangis ora kersa dahar. Ngono ki ya mesti tetep ijah ora ngandel. Ha iki ngono ki wong sampean ke kiai dadi ora kena ditiru muni ngono. Masyaallah. Niku keyakinan tiyang tuwa-tuwa nggih kula. Lah niku kula sasampunipun menika tak buktekke gawe pondok nalika taun 86 didhawuhi bapak kon gawe pondok ya tak lekasi sasi Suro. Ya alhamdulillah gelis dadi. Kula berkeyakinan nek sasi Suro niku panjen sasi ingkang kathah barokahipun. Lah ndelok sejarah.
Nanggon wulan Muharram niku ana sing jenenge Asyura. Napa, Bu? Nek sasi niku cara Islame jenenge napa? Muharram. Lah nanggon Muharram niku ana Asyura. Asyura iki maknane tanggal 10 wulan Muharram. Tanggal 10 wulan Muharram niku namine napa? Asyura. Ning wong Jawa krana ora iso basa Arab ngertine sasi sura ngono lho, Kang. Paham mboten? Lah nanggon wulan Muharram niku ana dina sing paling keramat ya kuwi dina tanggal 10 wulan Muharram. Sing jare sampean sura niku wau. Bab nanggon tanggal 10 Muharram, tanggal 10 sura niki Gusti Allah ngelulusake ujiane 10 nabi sing diuji dening Allah. Termasuk kaya Nabi Ibrahim diuji apa kon ngobong anake lanang. Kon nyembelih anake lanang. Niku nggih lulus diuji tanggal 10 Muharram. Leres? Nabi Nuh diuji karo Allah. Dibanjiri nganti kelep kabeh wong kafir mati kabeh. Akhirnya banjir sop, asat, medun saka prau, selamat tanggal 10 suro. Jadi tanggal 10 wulan Muharram niku dina ingkang kathah berkahipun. Mila zaman Kanjeng Nabi dipun dawuhaken wong-wong iku disunatake kon poso tanggal 10 wulan Muharram atau 10 suro. Sok tanggal 10 nek paringi slamet do nglakoni poso. Niat poso sunat derek dawuhe Kanjeng. Namung nuwun sewu Bu tak aturi prisa. Nek panjenengan badhe nindakaken poso tanggal 10 wulan Muharram atau tanggal 10 Suro niku ampun namung tanggal 10 tok. Bab Kanjeng Nabi ngendika la imbaqitu ila qabilin la asuman natasi. Nek aku jadi paringi panjang umur menangi tahun ngarep aku le poso wulan Muharram tanggal 9 karo tanggal 10. Paham mboten? Dadi 2 dina. Bab nek mung poso tanggal 10 tok niku malah makruh. Bab posone ngembari karo amal ibadah wong Yahudi. Mula Kanjeng Nabi dawuh nek arep poso tanggal 10 Suro gandengono karo tanggal 9. Dadi lek poso tanggal 9 kalian tanggal 10. Eling-eling ya Bu. Muga do paringi bagas waras. Bisa ikhlas nindakake poso, diterima dadi amal apik nang ngersane Gusti. Allahumma. Terus nanggon tanggal 10 Suro kuwi pirang-pirang tindakan sing disunatake didhawuhke Nabi apa? Sok tanggal 10 Suro kon ngelus-elus gundule cah yatim. Ya. Nek wis dilus-lus terus diparingi hadiah. Apa kono sakarepe sampean duit ya kena, buku ya kena, klambi ya kena, sirahe dilus-lus. Ya. Niku dawuhe Kanjeng Nabi lho. Lah manfaate apa? Nek kula sampean nang tanggal 10 Suro kok gelem ngelus-elus gundule cak yatim, lebare ku didongak-dongake walah nang kowe kok wis ditinggal mati bapakmu tak dongak-dongake paring ana slamet. Dadi bocah sing manfaat donya akhirat terus bar dilus-lus terus nyoh iki nek arek ge jajanku permen ora usah akeh-akeh 10 juta. Ngono lho. Ya. Nggih nggih. Wah niku mangke Kanjeng Nabi dawuh wong angger nang tanggal 10 Suro gelem ngelus-elus gundule tak yatim lebare disedakoi wong iki siji diunggahke derajate manut wilangan rambut sirahe bocah yatim. Nomor 2 di ngapura wong ki kabeh dosane sakehe dosane padha karo sing di ngapura dosane mau padha karo wilangane rambut sirahe bocah yatim. Dieling-eling ya Bu. Dasar sampean poso tanggal 10 Suro kok ngelus-elus sirahe cah yatim yo disedekoi masyaallah ganjarane agung sanget. Mpun ngertos bocah yatim napa dereng? Sapa? Sapa? Bocah sing ora ana bapakne. Nggih. Ana mung bocah sing ora ana bapakne ngono akeh. Nggon aku ana.
Wong wedok urung kabar dadi nganten mana. Lah ora bapakne ya kuwi ora yatim kok. Jadi pelanggaran yatim ki ngene lho yu. Ora kok waton bocah sing ora ana bapakne atau tinggal mati bapakne. Anak meng waton bocah tinggal mati bapakne aku barang yatim. Wong bapak mun mati kok. Jadi cara anggaran-anggaran ini ngeten. Sing aran bocah yatim iku bocah sing ditinggal mati bapakne. Matine ora masalah, arep mati ngendat apa arep mati tabrak motor ning pokoke mati ngono wae. Nek bocah lanang niki durung umur 15 tahun. Niki yatim. Nek tinggal mati bapakne wis umur 15 tahun ora iso dihukum yatim. Paham? Niku nek cah lanang. Lah nek cah wedok ditinggal mati bapakne dheweke durung umur 9 tahun. Nek cah wedok ditinggal mati bapakne kok wis umur 10 tahun niku pun boten yatim. Yatim sedengkul. Sedengkul ki wis sedeng dirangkul ngono lho ya. Niku wis ora yatim. Dadi ana batesane. Paham mboten? Dadi nek lanang iso dihukumi yatim ditinggal mati bapakne iku nek urung umur 15 tahun. Nek wedok tinggal mati bapakne urung umur 9 niki nyatmen yatim. Iki sok tanggal 10 sura golek ana. Ya. Nggih napa nggih? Nek ora ngerti anggerane yatim ku malah sampean klera-kleru. Kula barang danggep yatim. Nek kula niki yatime yatim Benggala. Nek sampean sok tanggal 10 ora ngemek-mek dasi kula nggih oleh. Nek lek bayar kudu larang nek masjid tak tempiling sampean. Ya, nggih ngoten. Niki nang wulan Muharram tanggal 10 niku Kanjeng Nabi dawuh ngoten. Terus apa meneh? Kanjeng Nabi dawuh sapa wonge nang tanggal 10 wulan Muharram kok gelem gawe kejembaran sedekah maring anak putune. Wong iki karo Gusti Allah arep diparingi kelonggaran rezekine. Kalau sampean tanggal 10 sura ki sedekah karo anak putune dhewe, Mbah. Ya. Diniati nderek dawuhe Kanjeng Nabi. Anake dhewe senajan wis ndek bojo, ndek anak disedekahi sak derajat sak pangkate. Gandeng anake wis ndek bojo, wis ana putune 7 ya teko disedekahi 7 juta. Ngono lho yo. Ha iki lak jenenge gawe kejembaran ya. Niku Kanjeng Nabi dawuh anggere nang tanggal 10 sura kok iso gawe kejembaran karo anak putu iki karo Allah sakjroning setahun karo Allah wong iki arep diparingi kejembaran rezekine. Niku sampean ngandel ya mati ora ngandel ya mati sing dawuh Kanjeng Nabi. Kula sing pun mraktekaken alhamdulillah kabeh anak-anak kula mboten kathah anak kula namung 12. Putune 30. Niku nek wulan sura tanggal 10 ora ketung sekedhip-sekedhip kabeh tak dumi. Aku niat sedekah karo anak putu nderek dawuhe Kanjeng Nabi. Tapi ternyata alhamdulillah kula karo Gusti Allah diparingi kelonggaran kok. Ora tau kere aku, Kang. Tenan niku. Sampeyan ora ngandel mara nggon aku. Ya. Lha niki dipun buktekaken niku Allah ingkang paring. Mergo kula kadung ati yakin karo dawuhe Kanjeng. Dadi anak putu kula niku khususe nek tanggal 10 sura sak derajat sak pangkat kula niku tetep tak dum-dumi. Ora ketung meng 1000 rupiah tak dumi. Sedaya niku. Kalau sampeyan ora ngandel takon anak kula yo ana sing nang kene kok. Niku ditakoni jal. Kayak bapakmu kan ndobos tenan pura ya. Lha niku estu. Niku Allah tetep maringi kelonggaran. Kula sampun ngraosaken. Dadi mula kula wantun matur niki krana kula sampun mraktekaken. Mula monggo
Niki dawuhe Kanjeng Nabi nang tanggal 10 Suro niku pancen dina sing kramat, wong tumindak amal bagus ki bisa ditikelke 700 ganjarane. Dadi cara sampean sedekah 1000 rupiah, atine ikhlas niki sampean iso diganjar kaya sedekah 700.000 rupiah. Niku tikelan ganjarane. Paham mboten? Nah, muga-muga kula panjenengan sedaya diparingana berkah Gusti Allah. Diparingana kejembaran sedayanipun, jembar penggalihe, jembar rezekine, jembar putra wayahe, jembar umure diberkahi dening Allah samudayanipun. Allahumma amin. Mekaten lan semanten ingkang saged kula aturaken kirang langkung nyuwun pangapunten kita akhiri Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'ah wa amalan mutaqabbala wa waladan sholihah wa rizqan halalan thayyiban wasi'an mubarak. Ij'alna ya Allah wa auladana wa dzurriyyatina wa talamidana wa jama'atina min ahlil ilmi wa ahlil khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahlil bid'ati wad dhair. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.